Kok madhep rene nih kaya ngono sih? Ya. Kuwi disupet ngoten lho. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Nggih. Tak kira nek urung Lah mpun sing delok. Ora meneh to, ora seminggu pisan. Hasilnya saya hasilnya. pun sae ta. Pun sae lho. Mulakno wis supet mergane supet ta. Heeh. Kita langsung berdua. Biasanya iki siji-siji iki langsung loro wani. Ah wis kurang siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oleh cah cilik ning kok ya Gendel wae lho. ya wis ngono ki malah apik. Lah nggih kok. Cobloko blak kotang. Lah blak kotang terus tegang anu terus terang. Apa? Wah. Suara ngene iki cara Mbah Waluyo sing ngarani kandel tipis. Kandel tipis. Munggah tipis mudune kandel. Nek ngono aku ketake piye? Non? Kandel kabeh kok. Setahun ro ye. Wah. Ngene kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu, Mas Nggih. Yusuf ketemu lagi. Ya, ketemu lagi kita di Peraci. Ya. Di Praci. Iya. Praci Mandoro. Yang kemarin kan kita di Nologaten ya. Masa sih? Iya. Oh iya, Nologaten. Oh iya, Nologaten, Nologaten, logat Sekarang Inggris. soal di sini Praci Mandoro tempat Bapak Tony. Oh iya, nggih. Tony nggak pakai ulung. Enggak le. Ngomong Mbak Tatin. Nggih, karo Mbak Tatin iki. Oh, saya aku urung dibagekke kok. Oh ngono ya kenten. Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani Titot. oh ya, Tatin Lestari Handayani Titot ya. Wah, hati-hati hurufe O karo I cerak. Lah apa? Lah kok nek kleru. Kleru kira, kleru ndekmu. Ya. Lah iya ta bener. Ayo ta. Titot. Ayo, O karo I. Ayo Titot ki ndekku. Nggih. Nek Ti. Ya. Wis rasa sebut deh. Ya. Nggih sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani Titot ya. Ya. Oh iki dalu menika dipun timbali dateng Bapak Tony wonten ing Tekil Glinggang Praci Mandoro. Adicara. Adicara syukuran pernikahan Kau pernikahan toh? syukuran khitanan ya. Oh, berarti sijine Titot mau. Oh ya. Kuwi disupet ngoten lho. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Nggih. Tak kira nek urung Lah mpun sing delok. Ora meneh to, ora seminggu pisan. Hasilnya saya hasilnya. pun sae ta. Pun sae lho. Mulakno wis supet mergane supet ta. Heeh. Kita langsung berdua. Biasanya iki siji-siji iki langsung loro wani. Ah wis kurang siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oleh cah cilik ning kok ya Gendel wae lho. ya wis ngono ki malah apik. Lah nggih kok. Cobloko blak kotang. Lah blak kotang terus tegang anu terus terang. Apa? Apa iki mau? Terus terang aku. Aku muni terus terang anu. Lah, udu. Lah apa? Sing pertama mau ora ngono. Ayo sasar susur ya wajar kok. Mau piye jane di anu alon-alon blak. Blak kotang terus Terus? terang. Ya, Aku dengarnya bukan itu. Lah apa? Lah kotang terus tegang. Ya wi mau ngono. Aku wong sasar susur wajar ya. Di salam-salam Mbak Tatin Lembarisa kagem para warga Tekil Glinggang. Jeng, aturaken wilujeng dalu sedaya mawon. Mugi-mugi ingkang rawuh wonten mriki sugeng ningali winget wajucolipun menika Dek Yusuf. Wacucal. Nggih. Lan derek mangayu bagya untuk Dek Dito, anak anu Andito. Dawane jane sapa to? Mbok sapa? Dito sapa, Mas? Dito sapa? Kula lali kok nggih anak kula. Lha piye to? Ya wis sepen. Rafael Anandito. Rafael Rafael Anandito, Anandito. ya. Muga-muga bisa dadi
Menawi bocah ingkang saged Mikul dhuwur. Mikul dhuwur mendem jero. Beneng ki wae. Ah. Aku nek Alisa ngomong ngono iku kudu digatekke, rasa diganggu, aja diganggu. Ayo. ya iki Jawane lho aku mencari kosakata. Iya. Sak metumu. Mikul dedel. Mikul Dhuwur. apa? Jero. Mikul jero mendem dhuwur. Kewalik. Hah? Wis beneng ki wae ora apa-apa. Salah iki biasanya diolak-walik ya oke ya. Mugi niku Mugi-mugi. saged bekti marang wong tua biayi sepuhipun Amin. lan saged migunani dumrat nusa lan bangsa. Amin. Amin. Dadi sukses lancar rezekine sesuk genten ngragati wong tuane ya to. Amin. Ya amin. Sing disuwun pancen kaya ngono. Ya ngono wis. Kan dong akeh ra. Ya aku padha kowe ngono ki wae. Lah ya Nunut, kok nunut? Apa Ade ya? nek nguyuh wae dhewe-dhewe kok kowe ndongane nunut. Nguyuh ya dhewe, aku ning kamar mandi dhewe, kowe ning kamar mandi dhewe, nek ndonga ya ngono. Nek donga iki kan kowe wis kabeh to. Heeh. Kan mau wis tak sebut kabeh lah aku ndongake piye? Ya apa liyane kan ya akeh. Oh ya. Misale Kagem Mas ndang mari Dito. apa tapi wis mari ketoke ya. Ya. Kagem Mas Dito selamat Menempuh bentuk yang baru. Nah, Ya. bener. Lek nggunakake sesuk sing hati-hati. Ah. Aja kaya wiyaga iki lho. Wih. emang piye nek wiyagane? Sing ngendang iki lho nakal banget ya. Oh nah, kowe kenal karo sing ngendang ya. Kenal lah iki kakak kelasku. Sing ngempul kaya saya nakal kaya. Oh, akal luwih nakal kae. Ya luwih nakal. Iya. Pak Ipong. Pak Ipong ya. Pokoknya doanya yang terbaik buat Mas Dito. Nggih, matur sembah nuwun. Lah aku ya saya pahit nek kuwi. Ya, J, menikah sampun mendoakan. Heeh. Biasane njuk buka swasana nggo sak tembang ngono ta. Bego karo ngenteni Mbah Waloyo niki. Mbak Lia ten pundi ta? Ketho pranteng Bedoyo. Berarti engko double engko. Nggih, double. Usane entek jare kok mriko. Ah, alasan iki senengane ngono. Nggih, can ngoten niku kuwi Oh, ada? kepanggih kula nggih. Mugi-mugi Jajal ya engko wis nek tekan kene normal. muga mari. Ya. Sik. Dibuka sinom Parijata ya Mbak Elisa karo Mbak Tatin Lestari Handayani Titrot ya. Tatin titrot wae rasa nganggo dawa-dawa. Oh ya, Tatin Kowe Titrot. milih tetet bangane si Lestari Handayani po? Hah? Boleh milih tetote bangane si Lestari Handayani. Ya kan Tatin Lestari Handayani wis jenengan wae. Tapi kan apik Lestari Handayani nih. Titot apa artine? Titrot iki nama panggilan waktu kecil. Oh, tak kira Ojo ngertekke liyane. Oh, duduk. Enggak ada. tak kira versi gede apa. Pip. Tot. Kamu apa aku? Pingso ta? Aku pisune Gentengan dioper mawon ya. Ya Mbak Tatin sik sing gede sik. Nggih, sing gedhe sik terus cilik. Biasane cilik terus gedhe kok. Piye Oh ta? no. Lah, Sing nggih. bener gede dulu lagi kecil apa Cara kecil dulu urutane lagi kecil cilik toh? saya gedhe ngoten lho. Oh, ya kaya simpingan niki lho ya. Nah, iki Cilik cilik saya dhewe gedhe. gedhe. Nek ya. jenengan iki ukurannya lagi pas apa? Sedengan nih. Oh, sedengan. Iya. Sedengan orang apa-apa. Kok ya bar kuwi gede. Ora mesti. Kok ora mesti jenenge jare umure iki saya gede ngono lho. Oh lah ya itu manut perkembangan zaman. Iya. Ya. Nana. Ya iki lagi tengah 11. Yo. Lah ya kok Kalau cepet banget. kekasian Mas. limbuan jam 10 toh. Biasanya limbuan setengah 11, jam Kok jam 11 ngono? 11. lho. Ya anut ilining banyu. Oh, hah? Kan
Di banyune. Iki sajake ra iso ndawake kok soalnya dadine kecepeten. Lah ya sih ora apa-apa. Iso dawake iso. Lah unten aku sekan kene. Nah, Nek pathokane jam 11 piye jel mau? Lah aku Mbah Waluyo pathokane jam 11 niki. Oh alah. Ya sinom sik ya. Enggak. Aku jujur li. Apa? Ngerti ra jujur li? Jujur li itu bahasa Jaksel ya? Iya, jujur li. Aku tuh kagum gitu loh. Sama adik Yusuf ini. Kenapa? Karena dia kan isi cilik ya. Iya, Tapi pikirannya gede ngono loh. Dia tuh bakat banget dadi dalang ngono loh, mumpuni. Dadi aku ki bombong manah kula ngono lho. Mung mongkok bongo. Mergane ana bocah ning iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi kaya ngene iki, ngono. Mongko penontone wakeh banget lho kae lho. Tekan kono parkire ra sedeng. Sedang. Ya. Penonton juga nggak bisa dihitung kok malam ini. Hah? Gak iso dihitung ya? Lah edan mau ngitungi penonton. Lah ya ora iso saiki drijine mung 20, piye le ngitung? Mongko wis ke 20. Nah iya. Iya, oke banget. Saiki Mas Yusuf iki yo daftare jadwale kowe. Dandanan. Nggih, Mbok. Sesuk sekolahmu njok piye le ngono kuwi? Bolos. Sekolah ora? Bolos. Tutuk gundule wae nek bolos sih ngawur. Mayang ning sekolah juga utama. Nek pelajaran turu ora masalah. Oh ngono. Bakate pancen mayang dadi ora apa-apa. Gurune iso maklum kali ya. Maklum ya. Nek kira-kira Mas Dito apa ya cita-citane ya? Sesuk neruske bapak ya. Bakul kayu ya. Juragan kayu. Ya sesuk berarti munggah meneh lah dadi juragan apa jenenge etalase. Mebel. Ya. Fur apa? Furnitur. Ngono lho. Furnitur apa furniture? Hah? Furniture. Yes, kuwi. Aja njuk bakul kayu njuk munggah tadi bakul godhong. Mbah Walu ya. Aku Mbah Waluyo. Iya. Enggak. Kapati liyane ngono ki Bapak Tone iki ya paring sih kawelasan karo kalih kula. Napa? Ngomah nika diparingi cendela ya. Jenengan ta? Nggih kula. Tak jendela. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun sanget Bapak Toni ya. Njaluk lho Sa. Aku ya nek kowe jendela. Mas Yusuf jendela kok kowe apa? Aku njaluk cerobong asap lah ya. Kok cerobong asap piye lho? Lah yo. Nggo ngapa niku? Nggo ngepul-ngepul, nggo anget-angetno lho. Aku gampang kademen kan ora duwe lemak ngono. Oh nek aku njaluk dipan wae. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, nek ora kuat. Jeplos. Nece.
Tak kempit lho engko. Ah, kempit genting aku obah sithik. Iso obah apa piye? Iso. Oh iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh ngono. Nah, dikempit gampang obah. Nek iki nekat e dalange. Dikempit ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ra gelem lho. Asal selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Ya. Binapsa Bareng ya? Kok bareng ngene iki Kira sapa? iki terakhir ngadol. Dibarengke sapa? Yang jajal. Ya ya coba. Jajal ya. Dikorke. Bareng ana Mas Yusuf. Bareng mawon, bareng. Karo jenengan ya. Emoh kula. Lah ngapa? Kula ra iso. Oh, sik. Piye? Oh, Ji, ditung. ji, ro, lo. Ya. menika sinom sampun kepon pinangkani. Ya. Karo ngenteni Mbah Waloya ki yo minangkani pamundutan yo saka sapa? Iki ana saka kanca dolan yo. Kanca nongkrong sapa? Mas B ya. Mas Bayu ya saka Jeruk Legi kono. Njaluk lali janjine dijaipongke Mbak Tatin khusus nggo Mas B. Ya ngono. Ya, Nyara. sesuk tak tagih. Kok sesuk?
Ya saiki no. Lah ya urung ana kaya niki dereng enten amplop masuk. Nek dadi dalang iki kudu tanggung jawab lho. Nggih. Kok Ayo dikira ngono wedi? kuwi. Nah, buka nek. Apa dikira wedi? Dikira wani, ndek ndi? Ndang buka ndekmu. Enggak sih Mbak aku kan. iki ya tegel wi bocah lho. Iki DP. Wah, lah pira donge pira? Donge ya meng 100 niku. Lah kok DP? Lah nggih. Berarti punjul no. Punjul. Lah ndi punjule? Lah niki. Cah cilik malah pinter ya lenjang. Lah niki kan diitung to nole Jiro, Jiro, lu. Patmo. Ah. 6 tu 8 9 10 nole enten 10 11 12 13 14 15 niki kathah nole punan niku pun. Mun ge dipinangkani ndak kula diantemi wonge mengke. Wonge sing endi to jane? Wong enten ngomah. Wah, lah. Nang omah. Iya. Kira nek nang kene tak kon rene yo. Iya ora arep dikempit. Yo kabeh-kabeh kok dikempit. Kesenengan sing do Akeh dikempit. senengen. Ha iya. Enggak lali. Dipinangkani. Dipinangkani mumpung sisan sing pelok. Oh nggih, kali Mbak Tatin to, lah kungko. Ngasuh. Ngenteni dulu. sawiran yang berikutnya no. Ya. Weh, kowe ya arep njaluk sawer ta? Sing liyane aku nek karo cah cilik ra tegel. Ning kok tak goleke lah saweran online lho. Saiki kan wis susum kok ngono to. Apa Pak Tony mosok ya ora nyawer ya kebangetan to, Pak. Pak Tony. Dito lho, nanti ya nyawer Mbak Elisa ya. Aku tak rono joget. Wis arep Oke? di- Jos. Waduh. Wis iki cah dibujuk cilik. Betari Durga. Wis dibujuk Betari Durga. Endi sing durga endi? Iki ta. Ben karepmu Iki Durga. durga-durga ya ben diundang rene kok. Dikletak wis ah. Oh, tak kene ya. Nesu. Aja ngono. Nggih minangkani pamundutan saking sapa? Mas B. Mas B. Nah. Iya. Nadianto nang omah. Nomere nang onamu ya? Ya. Heeh, nomor kene. Kok madhep rene nih kaya ngono sih? Ya. Lek mau madhep rene iki lho kok sak awake ngene. Nek biasane mung sirahe tok ngene. Ngene kan. kenger gulune. Ya kabeh wae berarti kabeh. Nah. Nah, ngono kuwi. Kok bae ya. Ngagem bawa mboten. Bawa. Nggih. Sesuwe ngenteni Mbah Waluyo tekane jam 11. Nek jam 11 ora tekan ku tekan kita antemi. Jajal ngonek teko tenan piye? Aja ngono. Ora wani kok karo wong tuwa ya. Ya, bawani. Dina Minggu kang Pak Anti Dina Wah. Suarane jos, ajos wae. Ngopo pengen tak suarane? Moh atos kok. Nek ra atas ya piye? Ya suara iki sing halus. Ya kan delok musuhe. Ya mung suwe cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho. Lah nek masih cilik piye? Apike atas wae. Apike ora usah disuarani wae. Diapa? Teteng mau. Oh, dalange njaluk kon nyikut ngono. Ya sikut genti kok. Mong lali jan Ngene iki swara ngene iki cara Mbah Waluyo sing ngarani kandel tipis. Kandel tipis. Duwut munggah tipis mudune kandel. Nek ngono aku ketoke piye? Kan? Kandel kabeh kok. Setawur oh ye. Wah. Ngene kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Dompete. Dompete iya bener. Mulane aku nyambut gerene ben Lah, dompete kandel. Lah nggih. Ya. Anane pijerasa maya pinter
ya ora aku. Wae seneng suarane ora seneng ngono. Nek seneng wonge ngopo? Ora apa-apa. Entuk lho seneng. Seneng ra? Mboten ora seneng kula. Lah senenge sing kaya sapa? Senenge sing ora ngono kuwi. Sing piye? Sing piye? Sing liyane kuwi. Kaya Via. Yo ora apa-apa. Walah, tipemu ngono kuwi. Dadi nek kaya aku ora seneng. Mboten kok ya. Lah ngapa mergane? Alasanmu apa? Mboten apa-apa, kabotan. Nek masalah kabutan ki iso disiasati. Kabotan ragat ngono lho. Lah iya disiasati ya iso. Mah aku ora penak. Menek nggondong kono ora gatuk. Arep menek nandi? Mbah, menek gunung. Gunung endi? Merapi, Semeru, Ben oke keceblukan Sindoro, ora. Oh, dalange pancen ya cilik ning Gede. kandel ya, Le. Saiki rada kendel wis en. Biyen pertama kali ketemu rawani omong. Arep dikempet tak mah. Lho penak lho dikempet ki. Lah bareng tak pikir-pikir, camane tak pikir-pikir iya, kempet ku kaya medeni, saiki kaya gelem aku. Oh, piye ta kok plin-plan lho. Sidane gelem ora? Wis rasa. Enggak. Ngandar-andar hangat dukur akan jane alesane Nik Peh apa kopi? kopi. Susu. Aja. Kopi susu ki bingungke lho. Lah piye ta? Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. Susune sapa? Gon kopi niku lho. Masa ta? Nggih. Lah kan nek kopi susu wis dicampur. Lah kan kopi kan mengandung kafein yang bisa menyebabkan mata itu melek. Heeh. Lah nek dicampuri susu lah susu kan mengandung zat apa ngono sing iso marai ngantuk. Nek ngombe kopi susu ada pitet sisih. Berarti Mas Yusuf nek ra iso bubuk, mik susu. Ya, itu. Susune sapa? Sasetan kok ya. Ayo bener sasetan kok ya. Ana ngono ki emoh. Lanjut ya. Ya, lanjut. Yo. Jan-jane kowe ning
Lanjut. Arep piye? Tintekke ngono lho, lanjut. Iya. Oh lanjut. Kok dadi kemayu to? Lah amor sinden. Oh dadi kemayu ngono ta? Yo. Lanjut ya. Lanjut. Jan-jane kowe ning lali janjine request Mas B. Nggih. Makasih. Sama-sama. Walik slendro, Nduk. Ya. Heeh, Mbak Elisa jumeneng ya. Ki ana pamundutan saka panjenengane Pak Lurah ya. Lurah Jelitheng jare. Oh ya Pak Sugeng apa sapa jeneng asline. Mbah ning ngomong raku ngono nyebut aku Jelitheng ya. Wah. Dari siapa Pak? Dari Desaul Jelitheng. Dari Pak Lurah Jelitheng ya. Oh, ceh pundi ta beyayinipun? Bukan munggah wae. Pak Jelitheng kakangku. Wah, Litheng kakangku. Kresno. Kresno. Anu nyuwun napa pamundutanipun? Ngersakaken podang kuning. Manuk. Manuk, ya. Dibawani. Nggih, niki mboten munggah mriki wonten nginggil pepanggunganipun diaturi wae. Ndasipun desa. Menika desa pundi mau Tegil. Tegil. Ya, diaturi mawon. Pak Lurah. Mbak Lurah, how are you? Pak Jelitheng. Wah, Litheng kakangku. Kok Leteng toh? Litheng. Hah? Litheng. Oh, Litheng. Jene keri. Mana toh? Ha, sini loh Pak. Naik Diaturi. sini Pak. Duduk. Jelitheng kakangku. Bentar. Iki nek nyeluk Jelitheng ki wanine piro? Lah tadi kata Jelitheng asline panjenengan asmanipun sinten? Menika sinten kula sinten? Lah iki lho ora nanggapi bingung aku malah. Lah iki jenengan mumet kok. Sapa panjenengan ngaku sapa jenengmu? Jenengku ki Lurah Sugeng. Oh, Sugeng. Sugeng dalu napa Sugeng enjang? Nek ngendikane Mas Darang niku Sugeng niku anune ageng mboten mawon. Oh, sune apa? Suweng. Oh, suwengnya ageng. Mau bawa sama aku duet. Duet ki buah sing kaya anggur. Apa? Duet ki buah sing kaya anggur. Bukan. Lah, itu duet. Ya duet itu nek dua duet orang. kuwi nek ngendikane Mbah Kato sing pracin niku mboten pareng di pirsani. Oh, mboten pareng dipersani. Lah kok. Dudu cawet. Oh, lah iki. Bedo meli. Iki Duet, rusak. ini duet. Ini berdua ini duet. Duet. Oh, dua. Dua orang. Wah. Lah kene Mbah Kato wau aja ngantek engko ndelok duit lho. Ayo Pak Sugeng dipirsani kathah niki tiyangipun 1.700 tambah 1.700. Wong nek ning kene ra kenek dibeyak. 3.400. Oh, banyak to. Lah kok sing mulih sapa? Lah digawa tak sah.
berdua ya. Kula riyen terus panjenengan terus kula terus panjenengan terus panjenengan terus panjenengan. Sak isa-isane ngoten nggih. Lho kok akeh panjenengane? Yo. Nadyan wujud Kleru tinting. beksi. Jak nyingkar-nyingkur lho. Ah, arep gubuk wae. Aku nek duwe bojo kaya ngene iki ora kober iki ya. Apa ora gober apa? Ora kober golek makan ning kira ngoten wae. Cobi swantenipun jleteng kakangku. Aku nek kon bawa kon buka mboten iso, Bu. Boten saged. Mboten iso. Oh, reklamasi saged. Soale pripun? Nek Napa itu bayaran sampean lah kok kurang dono driyah niki. Oh, ngaten. Ya. Loh, kan ngetokne nek panjenengan biayi budaya lah yo gleleng setik no. Iki tak protes. Nek bedoyo mboten. Budaya. Oh, budaya. Budaya. Biayi budaya. Berarti niku ping kula salewang, ngoten. Aduh, ampun bodhek sing bodhek nika mawon. Ya. Alus manis nengsa make artine napa jleteng kakangku? Janjane ireng manis tur nyenengake. Oh, asline niku cakepanipun. Iya. Ireng manis las rasido kuning no. Lha nek kuning mengke Sing ireng niku selete. Terus Selet ireng apa? bawang katon manise niku. Apa? Ibu bunga katon selirane niku. Apa mau? Apa mau? Selet ireng. Apa? Sing niku manuke niku kuning. manuke sapa iki? Podange. Oh, podange. Apa mau? Seireng mau. Selet. Sen. Itulah. Wasawenggan kula lana. Mbak Cangi, Nonton dawuh. wah kula nggih pitados nek Piyayi Putri gadah swanten ingkang ngatus ngaten menika wis pokoke turu seminggu wis tetep mangan iki ngoten. Iya. Lah piye, Pak? Lah panjenengan pun kedah kerbo dereng. Lah kula dereng ngoten. Golek sing iso ngenahi pangan kula niku. Ngoten. Nggih, wong kula minggu niku seminggu niku rengginan sak lodong. Lah saniki kula pados garwa ingkang saged makani kula nek jenengan gelem makani kula nggih. Wulah kala jono akeh ngono aku. Dak kalau jono yo. Ngono turu nang kandang. Golek isi podang ayo jenar. Yo. Non. Ibu bunga ing atiku. Lah ngono lho, ket mau tak tunggu ben iso nyuwanteni. Mbakmu aja nesu lho mbakmu. Lagi-lagi enggak? Tandono, masa pisan ya pindho. Kersane Wis marek. 50 munggah kuwi nek kon pindho tak kira wis ora mampu nek ngene. Nyanding bisa dadi Pak iki mau nek cara kuliah rong SKS, rong SKS iku 100, berarti rong SKS 200.
Kula kan ngajari ngandani niki wau 200.000, Pak. Tahun 2022 Nggih. sak SKS niku 180. 180. Nggih. Berarti 300 likur 300 swidak gitu. Sing 350 pun kula transfer. Lah iki kurang 10.000. Oh, siap. Ditransfer ngene sinten, Dek Yusuf. Ya Lisa. Bisa mawon. Tenan ya. Loh, lah jane mau kan rekeningnya wis dingane aku. Oh ya beres, oke. Esok awan ya. Jelas. Wah, mau kuat kuwi. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng beranggon goleki ora krasa esuk awan hati. Maneman yen ngati yo kang yang kleyang tak sawang meco ing apaku. Ela kae tak suwun baca isih kodang kuning agawe tak tonton katon manis bunga yen aku dadi bojone. Ayo Pak Lurah, masukin celiteng kakangku lagi. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng Beranggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti yo kang nyawa. Yang kleyang tak sawang menco ing lapang. Kekencangan dari saka kataban. Sarwing ojek dheweke maneh. ela kae tak suwun baca ngece Bar madang bablas isih. ira tak tonton katon manise bunga yen iso dan lirane. Matur sepan nuwun Pak Lurah jliteng kakangku. Walah. Mbah, iki nek kaya ngene ngono ora medhotke boyok to, Mbah.
Nggih, Simpah nuwun. ngapunten Mbak Limbo menika Nggih. namung derek mangayu bagya anggenipun Bapak Tony sekalian garwa nggadahi hajat nggih menika ngitaken putra mugi-mugi rahayu slamet ngantos sak paripurna. Lah, gelem, lah, gelem. Menika sampun rawuh Mbah Waloya menika nggih. Yo. Oh sarep ngendang ujug-ujug. Iya ngendang ora digugu kok. Iya. Bapak sekong ngendi? Sekong ngendi, Pak? Ditutup. Sekeng pundi, Mbak? Dadak kerah karo bakul kopat tahu. Lah kok iso niku? Aku dadak mandek tuku kopat tahu ki ditarik pedes mboten Pak. Lah mbuh mangan urung aku ya ngono kok. Ora ditakoki resake pedes napa mboten Ora ngoten aku lho. takon lah ya pedes mboten Pak. Lah mangan kuwi urung kok mbuh aku ya ngono Pak. Kalau padu karo nang kamar mandi ngono kuwi aku. Lah, Kleru nang nggon kamar mandine wong wedok. nggih. Terus sing jaga buta huruf wong tuwek ra iso maca. Iki nggone wong wedok. Kono kebak lho Mbak aku. Dasar ora iso maca. Nggih ora usah crigis. Iki ya sok dienggo wong wedok. Aku ya ngono. Lah iya. Nggih wilujeng dalu Mbah Waloya. Nggih wilujeng dalu ngapunten nggih kula rada telat masalah dalane anu diaspal. Nggih. Lah nggih to, ra diaspal to. Nggih. Sindene teng bedingir. Nang bedingir seragame pink. Beda dhewe niki ungu Iya. dhewe. Iki wis seminggu ra diundhuhi dadi abang kabeh. Lah nggih. Nggih Pak. Jadi nggih ampun nesu nggih Pak. Jadi nggih ngapunten ngarang ya. Wah iki mulai nyalip wong nyugi tebon ngantinan. Wah wis pirang-pirang. Abot-abot donge kula niku mboten mriki lho Pak. Donge kula niku ten Surabaya. Surabaya niku ulang tahun. Ning abot-abote kula kalih Adi Mas Yusuf. Nggih, matur nuwun. Soale ning sanget. Surabaya ki ora diundang. Dadi Tak kira nek job rono barengi terus ngebake kene. Wah, nggo ngopo ngepakan boyo apa nang Surabaya. Waduh. Nggih, bengi niki Lah nggih begini iki apa kok ngene awan. bengi niki acarane syukuran khitanan ya. Senenge Kok kaget? sekitanan niku kena diarani Rejang Hirnawa Supit. Ya. Rejang niku ngiris, hir niku banyu, nawa niku dalan. Ngiris dalan banyu. Ngoten lho. Ya, wes. Rejang Hirnawa Supit. Sesuk melih niku nek Supit ampun meruput-meruput. Sesuk zaman saya maju Supit nganggo mesin. Oh, Umbah-umbah nganggo mesin. nggih. Meliwet nganggo mesin. Sesuk ki Supit ya ana mesin Supit. Oh, kepiye niku? Bentuke kaya helm, bolongane Nggih. pirang-pirang. Miturut gede cilike sing arep disupiti. Nah, terus ayo sunatan masal. Wong nglumpuk slep. Wis no dokter. Wis kabeh siap. Siap no ceklik no metu wis Joko. Ning tanggoku cilaka lho mbiyen. Lah, Ayo le percobaan go raya iki anyar mesine nggih, tetak gratis. Iya. Sepiro nggih, milih ya sing ndi sing sedeng nggih. Oh, rada sesak. Ya nek iki sedengan slep. Wis duripke ceklik no. Wis metu le. Lho, lah kok entek. ora bebayane to ngono. Anu, mesine iki konslet. Oh. Terus dok sing duwe nangis. Entek dokter. Tenang kowe sik enom, sesuk ora trukul neh. Ya apa ya iso. Padrake kuku. Yo, dikancani Mbak Tatin. Kene nduk Cahyu wis ora tau kepenuk. Ngene. Yo. Woi tadi dah wes. Aku anggur ketemu Tatin ini rasane tenan kok. Lah kok iso? Gitu kan. Kuwi apa kuwi sing kekokek? Aku kaya bojoku ki ya mlakune ya muni ngono. Lah. Nang anggur kepleset tuh. Hei, iki jane apa to jane, Mbah? Wong mlaku kok muni ngene. Oh bojoku ki lho tak anggo anu bojoku ki anggur kaya ngono di bojoku. Mulane aku anggur ngopo-ngopo dolanan HP sing isine pi anggur krungu kek-kokek. Oh bojoku mulih ayo. Ayo. Awas lunyu kuwi. Wah, ora tenan. Ya kok iso muni ngono ya apane ya kuwi? Apa kalah karo mercon? Mercon. Dari mana? Dari rumah. Kok le pupuran ngono sih? Ketoprak ya aku mah. Ketoprak ya teng Oh, bedul. dadi apa nek ketoprak dadi apa? Jadi buron laron.
Ya biasa nek sering ketoprak ya dipukuli nganggo liftikan barang. Lho ki jero barang tak liftik ora mung jaba. Mbok mau ki tak odheki ora rata ngono to, Mbak. Lah nek rata ndak kubal-balan. Kok nek nganggo lifting, nganggo bedak iki nganggo alis. Lah kuwi ora nganggo mah dadi kok demit. Wis malah tak ngenek-ngenekke gatel to ora tau nganggo kuwi dadi gatel tak ngenek-ngenekke malah ora iku rata kabeh. Ketoprak sing mau ya lucu yo nan. Lah piye lucine? Ketoprakku perang jabukane kalah ku nganti guamlane kesel nabo ku ora gelem kalah anggur duat ora. Ketutarane, "Wah iki kalah ora sudi." Sapa kuwi? Prajurit anyaran. Ora gelem kalah. Nganti dibuanting krono, buanting kancane pokoke gelut tenan mau enek. Mulane jenengan telat tekan mriki. Lah nang ngendi mau niku? Eneng janglot kono. Wis ketoprak lucu banget ngono. Ora tau latihan nggo rasulan ketoprak. Sing dadi ketoprak iki ngadipati iki dukuh. Ngadeg kene lha sing dadi patih iki RT-ne. Bareng bar jaman ku setengah jam ku meneng ngono. Pak Dukuh ku muni, "Gedhomu." Nggih, patih. Didudungi tumenggung, "Patih meneng wae." Tumenggung, "Patih niku." Ngono. Kleru. Ora tau latihan. Ora apik tenan iki. Wah, aku lek guyu nganti ngemohke kloso ta mau. Nduk Tatin Cahayu. Nggih, kose. Gandeng le teko telat, jenengan bareng ketoprak. Iki ana pamundutan ketoprakan. Ngono. Saka Pak Oka Wibowo saka Amsterdam Belanda. Iya. Keparengaken? Kepareng sangat. Ya nika Lakone apa? Minak Jinggo. Oh, dadi dong waktu didikan. Minak jingga. Saya tak bacakan ya. Ya, silahkan monggo. Pasti ada deh. Ada Ya, deh. ada dong. Dong gedang. Dari Kajarta. Nggih, menika menawi saged nyuwun fragmen Minak Jinggo Mbah Waluyo yang jadi waito Mbak Tatin puyengannya Mbak Nikan utawi Mbak Tia. Men gayang dalu menika wonten apresiasi saweran 600.000. Rekeningnya sinten? Lah kira ngono diomongke. Ora diomongke. Nek nang aku ya wis bejaku ya. Oh, ya ora apa-apa dong. Piye, Mbak? Ikhlas ora, Mbak? Oh, ikhlas. Iya, Bapak ingkang saking Amsterdam niki nyuwun pangapunten gandeng Minak Jinggone ora teko nggih tak timbon. Wong iki dinteni ket mau. Oh iya. Ya oke. Waitone sapa? Kula. Terus puyengane? Nek mboten Mbak Vian apa Mbak Niken, napa asing Lisa nggih, ora apa-apa. Yes. Lisa. Manut Pak Oka. Oh iya. Oh, sapa? Manut Pak Oka sapa siji? Oh, Mbak Tia. Ora apa-apa, Nduk. Ku meneng wae to, penak. Ayo to kene. Ngapa kowe? Kene Cahayu kene. Kowe dadi wis pokoke nek upamane kowe iki wayang wong dadi gunungan, yen pun meneng wae wis. Lah kuwi Kompak apik. Oh, gunungan ngono to. Wah, pancene sing gendang nakale ra wis-wis. Sing gendang iki telaten banget. Ayo, ket biyen lho kuwi. Wiwit. Kowe wae to iki piyungan. Puyengan. Heh? Wae to puyengan. Iya wae to piyungan. Kok to? Iya. Yen cok lewat piyungan. Ya. Ya ora ngasih kok pathok kok minggu. Lah iki ditotok-totok seno. Nganggo gamelan. Heeh. Ayo. Totok. Karo. Siu cedhut rekata jemblem dayon bapak netul kiyem. Kowe dayon. Emoh aku dalane kok. Oh jadi. Kula lurae. Aku kepengin ketemu grawakku. Garwak. Garwak. Aku ora iso muni garwa. Lah kuwi Ketrucut. Kene. Dayon bapak netul kiyem iki wis tekan taman ning Blumbungan. Blambangan. Ora iso nek aku muni blambang. Iki diajeng wae to puyengan. Injih. Iki wae to. Injih. Iki puyengan.
wong loro ayune padha, wong loro ginuk-ginuk, wong loro ayu-ayu. Aku bingung dadine. Iki ngapa to nek pas ndak ngene-ngene ngapa to? Minak jinggo ki pincang. Ngene iki. Nek pincang ki mriku nek to? Lah ya ning nek Mboten mriki nek to? ora nek liyane biasa. Ora. Nek areng ngejayuk piye? Ayo ngene. Ngono. Iki lak wis kode. Mboten panjenengan menika ajeng ngersake napa to? Kowe iki dadi wanita sengkeran. Wis 3 tahun mapan nang taman Blambangan. Kowe kudu gelem ngladeni Akiyu. Aku Minak Ning jinggo. kula niku mboten tresno le jenengan niku. Ngene ya nduk Cahayu, ana paribasan, waiten trisen, jailen saiken kailen. Apa bahasa apa wi? Basa Jerman, witing tresno, jalanan saka kulino. Waiten. Piye mau? Waiten. Waiten trisen, jailen saiken kailen. aku meng basa Jawa dijermanke kok. Aku bingung. Jenengan sing pundi? Ngene ya wong ayu, endi tanganmu? Aduh, kleru mengko. Engko ndak kleru rao ager-ager kene. Ora nggawa ager-ager kok. Lah kuwi Nek udu. apa? Aduh. Apa wong ayu? Endi tanganmu? Iki. Oh, kowe kok nganggo jam? Lah ben ngerti to. Kowe ora ngestokke dawuhe Pak Guru. Lah pripun? Anak-anak, sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Karo gigit itu jam 3 atau jam 10. Kowe aja nganggo jam, nyamuk emen bingung wong ayo. Masa nyamuk arepmu nyokot dadak ndelok jamku, ora ya ora to ya. Mbah. Mati. Aku piye? Wes. Kene wong ayu, manut karo pon Kakang. Yo aku mah yo. Aja mah mongko nak tak cacahke kalonjono. Kula ki mboten purun lho, Mbah. Tenan kepenak aja Mbah. Aku Lah ki pripun? Adipati ing Blambangan, Minak Jinggo. Adipati. Adipati Minak Jinggo ngoten. Kula mboten purun le jenengan Adipati. Kok apa wong aku iki gelem kok kowe ora gelem? Ngene ya wong ayu. Lah kok bathuke barang iki bathuke. Kowe kok Aku iki ditenan iki aku yo. kok lengene saya gilani to. Wong mau gur biasa ngene kok dadi Ngelet bareng saya. Saya suwe iki saya kepiye ngono lho. lah ya aku wedi aja ngono to. Bathuke puyengan atos. Nek jenenge bathuk ya atos masa ya empuk. Ana bathuk sing empuk. Apa? Bathuk abuh. Ya reno. Murah. Ampun ngaten niku ta Kang Mas Adipati. Adipati ampun. Iki nek manggon ngene iki kaya Minak Jinggo keceblok. Nggih pun teng mriku mawon keceblok mboten napa-napa kajenge mboten mriki. Ora iso, aku kudu cedhak karo kowe wong ayu. Kene wong ayu. Manut karo pon Kakang. Waduh. Manut karo pon Kakang. Wis to, manut Jenengan karo. maksir blok piyambak mawon mboten sah. Jak kula. Iki medene tenan iki yo. Ya wis Weh. kowe mapano wae, mapano ora apa-apa. Mapan Lah kok ora nek apa-apa. dadi kepiye iki? Weh. Ya wis ora tanggung jawab. Kene pitik kangge duyak ya angger ketanggor gek gedepek. Kok kaya pitik. Manut ya wong ayu. Mbemu bang, Apa? lambemu abang. Heeh. Seksi kok. Rong mungir, Rong mungir. Apa kowe? irungmu bangir. Terus. Letmu ning, Weh. kulitmu kuning. Nah. Mbutmu rem, Apa tuh? rambutmu ireng. Terus? Nggih. Sumurung, Su endi su? suwengmu loro. Suweng ki nang kene. Kok mau dudi endi? Aku ora kuat munggah tekan gugur semen. Ya ngomong masa apa Sing didengir ra kuat lho. Sing ditengetke ya ngono kok. Ngono kali model tengret. Minak Jinggo ngatret. R. Ya ngomong panjenengan ajeng nyuwun apa to Adipati? Aku latenono wong as. Ayo. Wong Aku ki wong kidul kono. Nek muni bayem ki basem. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu
cantik wong. Wah, jenengan niku sampun kula anu daharanipun sampun kula cawisaken. Menawi ajeng dahar nggih monggo dahar. Nek ajeng mie nggih monggo Oh, mie. ya, ya. Maksudnya Kuwi sing tak Maksudnya to, maksudnya sampun kula sediakan ten gelas. Sak ten gelas. Kan kok marmut. Ora ngono kuwi ta. aku bareng kowe muni mik cangkemku obat dhewe. Maksud kula menika mik wonten gelas, ngenten lho Adipati. Lah ya arep nang gelas apa lambene ora diubahke wong nek mingkem rak yo malah ngrujuk irung. Nggih menika sampun kula cawisaken. Ning menawi ajeng nyuwun liyane kula mboten saged. Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk aku tok ladeni ora ketang pirang menit. Aku seneng wong ayu. Nyuwun ngapunten kula mboten. Kula mbok tak mriku lho. Kowe nang kono wae. Lah pripun to? Wong loro nglumpuk jejer. Jejer wong ayu. Kon jejer. Kon jejer. Tapi Pripun? kepenak lengku ngayahi. Kok aja ono kuwi ta? Tegese lengku ngayani iki nyot duit ngono ki ra. Nek nyoyo nganggo tangan nyo kok nganggo. Duitku tak gembel njupuk dhewe. Wong kok ngayal diomongi. Wong kok ngeyel. Kowe kepengin opo? Kok sapa-sapa ora ditubruk? Kene wae. Iki kok eneng penonton barang wedi. Lah jenengan ngawur kok ya. Ajeng napa? Gerdehen. Ngedehem kok nganti kaya ngenten lho. Aku ki adipati ning seniman. Dadi aku ki ngopo-ngopo nganggo irama, mlaku we kaya ngidak ketruk kenong. Lah piye? Ambek aku we kaya rebab. Loro napas. Ayo. Ampun mboten sang ngangge nembang. Ayo. Haning barang. Kowe piye carane ngono kowe? Aku kok wujuse wedi to iki. Ampun sembrono lho Adipati, ampun sembrono menika adik kula kaliyan kula niku ajeng. Piye iki Gajah? Sarayu lancar Mek-mekan. kowe ora liwat. Wedi kok. Rasa liwat Dik, rasa Lah wong sing sikik wae mek ngene lah, aku piye, Jur? Kalian rene. Ayo gek lewat to. Manut akson pundhut jangan tresnaku marang sliramu ora iso dipara telu ming dipara loro ing antarane you and I wong ayu Ai. Aimu. Airan Aine sakmono. netra kocak lendre Ampun to Adipati. ngremok ngembang
Cita apa ora mampir Wong ayu tak upamaake yen to kowe banyu aku telese, yen to kowe geni aku panase, yen to kowe anglo aku cerete, yen kowe jaran aku sing nukokke pakan. Wong ayu oh tuh kuwi jane Nek jaran ki ditumpaki ki. ditumpaki kene saiki gelem. ya Menika mboten purun, namung nek biasanipun nek jaran menika dipun tumpaki. Iya. Mboten. Aduh, pun mboten kiat to. wis bali suarane wis bali suarane Bali ning suwung. Dasar putra nyona Balendra Ayo yayi bareng mogi Ampun mriki to. aku ki adipati aku kuwasa gawe abang ijo ning kadipaten kowe kawulaku nek ora manut karo aku lakon tak tugel gulumu sebab kowe ki wanita sengkeraku wong ayu manuta ya wong ayu aku kasar iso alus iso ngono arep buktekke kasarku apa alusku wong ayu aja meneng wae kowe ngomong kowe suwe marake gregeten karo aku wong ayu Kula nggih gregeten nek kalih jenengan. kowe arep tak klethrak-klethrak kelapa Coba to penggalian kanthi wening wong ayu wong urip neng ngalan donya sing diupati apa ya mung kesenengan kamulyan mongko wong urip ki senenge yen sugih bondo lan sugih harta kaya dene adipati Minak Jingga nyarya ngayu manuta Gelem ora? Ora gelem to? Tak kanggo sesuai. Kula purun kalian panjenengan. larang ngono Kula kan ngelak pengen mie. Kula dipendhetke teh nika lho Wih njaluk teh Nggih. kepenak banget aja minteh apa wae tak pundhutke aku tresna lahir batin kelawan siramu Nggih. antine ana kene tak pundhutke teh wong ayu ayo. matur nuwun niki wau ketoprak pamundhutane sinten aku ki njupuke wedan bojoku wis rampung wis lunga ora undlap-undlup iki nek ngono tak ombene dhewe ya telek nggih matur nuwun tak ambe lho Apa tak Ya, potong Jan. dublak putu. aneh-aneh tenane Nggih, mbok cingakan, mbok cange. nggih kok cangik kok mbok cingak nggih niki wau pamundhutane sinten Mbah Saking Amsterdam napa ngaten. saking Amsterdam Enten ya. transferane 6 juta. Nah, 600 Lah ya nule kodanan siji. oh nggih oh ada request ada lagi di sini juga ada ini Siapa yang kirim pesan siapa? Gatot Jatayu bukan? bukan Oh, ini iya, gua dari tahu dulu, Rati. Kru streaming di WA saking ya. Sulistyo Serang Banten Sugeng Dalu nggih Sugeng Dalu ki
kula nyuwun podang kuning sampun Ya, podang kuning wis. dipun Ana nyanyike tindie ra kuwi? dalem Ana tindie ora? ada nyawer 250 Wah, berarti mau nggo aku ta? transfer nggih kula kok niku wah wong sing ngersake sing dikersake niku Mbak Tatin sing ayu tambah lemu lho Ya ngono. Berarti engko Mbak Tatin 100 aku 100 lah le minangkani nyanyi mau aku. lah lene kan sing Iki kelakonan yang sinden gelut karo dalang. ora apa-apa Sinten meleh Mas Dalang? nah iki enten assalamualaikum waalaikumsalam sugeng dalu ini saya penggemar Mas Dalang Yusuf badhe request sesi deman nyawer 500 benjang transfernya oh nggih mboten napa-napa soalnya posisi di Taiwan ya ora apa-apa Waduh sarumen. lah apa kok Seneng negara kok jijik men. lah kok iso Mbok rotiwan ngopo ora. lah roti ramrung dadi Taiwan kok Lah ya ning ya aja diblakake ngono kuwi kok. ora bloko menyerak kowe Ayo, ya jaluk lagu apa? sesi deman niku enten request ta Iya, ini dari Mas Rino Bekasi. nggih Nyuwun rujak jeruk kajenge digambyongke Mbak Tatin ingkang nyekar Mbak Elisa mangke transfer 500.000 via Pak Gatot Jatayu Oh, nggih, siap. sekalian dari Mr. Profit Profit terus iki minta rujak jeruk pokoknya Mbak Tatin kudu joget ya oh kudu joget ditransfer oh wis rapalan lho yang nek kon joget malah ngerapalan nek rapalane iku men apik jogetane Anu, Mbak Cange, nggih Tatin itu selain penyanyi juga penyinden, juga Nggih. penyanyi dangdut. Wah, goyang dangdut itu tenan. Lek goyang neng endi jenenge Praci ngono bokonge iso tekan Klaten. kok iso Lah saking pintere. oh Dadi nek arep mulih dadak ning Klaten golek bokong deh. ya Ayo. nyirap rujak jeruk riyen napa Sama Elisa berarti ya? oke Yang nggih tentang sama Elisa. ya nggo jumeneng ki ana Lalu sesi yang deman. apa? Lah aku wis minat jinggo aku larang lho minat jinggo iki ngawur. Aku ya wis puyengan, waito puyengan. Ya wis leleno. Ki ana WA assalamualaikum waalaikumsalam sugeng pentas nak Yusuf semoga Allah selalu melindungi amin seka Pak D Suharno Jogja salam kagem Mbak Titrot lan Mbak Elisa selamat meramaikan panggungnya ya pikantuk salam saking Pak Suharno Yogyakarta oh nggih Pak Suharno Gondo senes oh Lah, beda siapa? Pak Suharno ya Pak Suharno Oh nggih, salam kembali Pak Suharno. nggih kula pun Nggih. diaturke iki ana request neh endi mau nggih ora ana kok wis engko sik kok ora ya ana ya Nek ora nang tak request aku. monggo jenengan jeng request napa Iwak bayek. ya ya ora iso to. Ya latihan. ya Bocah tipis kok suarane landrung ki tandha nangine nggo endi. mbuh lah ora ketok ki Mbah rasa ngajari aku ki neruske ngono lho Oh, kuwi ki meng apa ya jenenge ngewangi. oh mengisi kekosongan hatiku oh ya moh aku Iris ayo Mbak Tatin Aku tuh. oh ben apik kan wong loro duit mau jare dan kan datang saja
Nyuwun wedang pahit. Ya nek ana ya wedang pahit aku wis tau nembung wedang pahit ngono ngenai teh siji ki cemplungke gelas. Terus piye, Mbah? Lah ya kental banget ya aku dadine esuk-esuk lek nguyuh merkoso. Lah yo ngewuhke jare njaluk pahit dikeki pahit kok mok. Tegese ki ora nganggo gula ngono lho, Nduk. Ora Ning aja didekokke ngono to. Lah iya. Mbok ngadeg to, Mbah. Ora iso aku arang-arang pisan ayo. Nah ya ini ki urung. Gleneng yang udute saiki ya. Lah, Wingi apa? pas zaman corona wingi ya paling ora pidem 6 saiki wis. Wah. Iki gur lek ngenehi ya nek tuku biasa ya ora ngene iku. Lah apa? Yo Reader kebo. ngawur menghina kebo. Lah apa? Paling ora ya dados. Rasanya le asar kuwi. Ya ora ya pancen regane ngono kuwi kok. Lindringan. Mekita tiya roja ekin necar Cer jaro yo pas arep ngono ki anu sone iki rada konslet. Ya ora iso napik kok. Lho. Ning layah lambah-lambah. Kula Gula pasir saiki. Jawa ramba rawit. Lho Mbah, goleki bolomu lho Mbah. Sing cilik ning gedhe lho. Endi to? Wah, kaya kacamata nang. Oh. Aku ya gumun cah semono kok gedene kok jenenge percil. Lah iya ta, bingungke lho. niki sias joget Sias. iki gawane ming shell nganggo shell ta apa ya? Mboten apa-apa. Oke. Mas Sulis koyo nganu wae. Kayak biasane ya. Ngarani. Wis kerep wong loro gatuk-gatukan kok. Lho, wis sepel iki. Sak obahku dhek wis paham. Dek arep gamjungan versi Dursasana. Kok Dursasana? Lah apa? Ya, yo sing biasane. Oh, iya, Loro iya, Sandro. iya. Nora suwe bapakne dole wis teko.
saisane ya. pamundutanipun saking pamundutanipun sinten? Pak sinten nggih Mas? Walah. Aduh lali aku nih. Mister sapa monggo? Mr. Prof, kan ada dua Oh, yang nggih. dari Pak Gatot tadi loh. Oh, nggih, ada. Bekasi dari Bekasi. Oh, dari Bekasi. Ya, Ya, sama terima yang kasih. satu dari Mr. Profit. Oh, Mister Inisial. Profit. Oh, ya siap matur nuwun. Nggih, sampun. Sampun ya Siap. iki ana pamundutan apa? Sesideman maungke. Oh iya. Tak wacane sike. Ya, sesideman saka Pak Sulistyo Serang Banten ya. Aduh. Iki karo Mbah Waluya. Apa? Mbuh. Sesideman ya dhewe. Sesideman dhewe ning sing nyekar kalau Mbah Waluya ki men apa Waranggana men dikancani resane direncangi Ibu Waranggana. Ya. Mang milih sinten? Wah nek milih iki ya kudu meri ya dilotre wae. Walah. Allah gayane. Ayo sinten? Ndangan-ndangan tutet cendela ewa-ewa. Ya. Sapa sing besengot bakalan cepet tuwa yang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Dempol klak-klak Cina gundul belah tekek asir geduwil ceklek. Dempol tak tok gendeli teci apar Cina. Bulan-bulan ini, Pak. diuyak asu telu enang-enang pus. Ah Di iya. antara loro kuwi do kerah sapa sing kalah maju. Ada sinten sing kena? Ini. Mbak Via. Heeh, Mbak. Ya, ayo kene Nduk Cahayu. Yo, jumeneng. Jemeneng kanca jemeneng. Monggo. Koncon dodok, koncon ngangsek. Aja nglangkai roti ndak dadi kecut. Ini gini. Lah kok iso? Sebabe. Ora ngerti. Oh ngeyel lah. Napa sing kecut? Sing Roti. kecut napa? Roti nek dilangkai kan 7 dina kas kecut arep ora anu kaya to. Oke. Daluarsa to maksudnya? Nah, nek roti seminggu dileren ora kecut. Mboten mergo kula to? Oh, ora. Oh, enggak. Nek iki ngomong laku ngono wedang pait iso dadi legi. Yo. Lah, Beda karo bojoku ngomah kae. Jangan aku umum nganggo bojoku nyuwara ki langsung sayup. lah kok iso kok gelis men. Saking sembuh ra ada. Ya. Ayo, Nduk. Tak kumus Sideman. Dibawani jam pira to iki? 8:30. Oh, agak 8:30. Ya dibawani wae, ya. Tenane 8:30. 8:30. Lah wong kae iki jam tentrem ya kancanmu obat mabit ki meneng. Meneng wae. Jam mati. Ya. Nano. Wiwitane We melulu bawa nek kira-kira ana sing kurang pernah kong kono wong tua tak pernah nih ya. Oh gelungan apa ngono kowe. Iki Mbah no njaluk tulung aku ki tukang tetulung. Oh nggih. Nyon tulung mriki niki, Mbah. Oh iya Nduk Cahayu. Aduh jan. Ganti meneh sing kene Pak. Hei. Mek-mekan. Wah jenenge wong aku ki anak pengusaha aku ya melu usaha. Usaha ngopo kowe iki? Usaha kepiye arep urip monggo. Andere sang peki. Wih kok ndok kene kurang pernah kok piye? Ajeng pernahke napa pripun? Monggo mang pernahke nek sing pernahke, Mbah. Rangane galak. Ayo. Wani-wani aku. Mboten to, Mbah. Awi to, Mbah. Ora halus ki mung ethok-ethoke wis aku ngerti wae. Aku mongko aku disentak ngono pengkeret. Wah, wis ora. Aku ki ngene nang jaba karo bojoku nang omah ngger. Aku ya kurang. Ngoten niku. Wis kaya kucing diremason bokonge kae wis pokok. Ipung lho sing ngempul ki lho. Nggih. Kae dhewe rada kurang tata kae. Lah pripun? Wah, ngapalke gending nulis ya nang kucing sliwat ngene nang remason ki dilitke bokonge lit. Ulas tentrem let 10 menit tuh Mesake kok ya. Lah nek sing ngendang iki Pripun Pripun melih? sing ngendang kuwi? kan nonton balapan jaran 17-an ngono. Nggih. Wah, jaran iki diremason pupune ngono ku mlayu buanter. Lah Terus? 17-an bojone ki arep melu lomba lari. Nggih. Kene bune kowe men cepet lemu mlayu tak remason.
Wah, dulu mason bojone barang tekan pit bojone malah menggulung-gulung. Anggepe kaya jaran yo mlayune banter lah gulung-gulung mlonyo kabeh. I love you. Mbah Yoyo, asyik. Putune iki lho. Anake iki putune kae. Pinter basa Inggris. Iki nyoto tenan ora percaya nang omahe iki. Nang omahe. Cilik ngene. Wis bisa bahasa Inggris muni. Muni I love you no. Asyik. Dadi anggere Pak Jadin, asyik. Kuwi Wong ngasal. teko iki I love you ning yo kata-katane iki kuwi mau ati. Terima wae. Ya yo ora sopan banget yo aku teko iki mbok yo Mbah Waluyo apa piye ngono ora. Waluyo. Dimaklumi mawon nggih Mbah nggih dereng ngertos. Dasare kurang ajar. Iya. Ning luwes kok cah cilik iki ngopo-ngopo luwes. Ning wong ora nggo kathoke ngadeg nang meja joget ngono cah cilik luwes. Ora coba kowe ngadeg nang meja. Wow. Dadi bayangan. Ayo nduk Cahayu. Iya. Priya bagus kang olah budaya Suarane meng tekan ki demuk. Pripun? Jadi wong lanang karo wong wedok iki nek kademen terangne beda. Benten. Lah nek wong lenang pripun? Mbah? Pucat panas lak dhewe nek wong wedok tenan kuwi lah mbok nek dibuktekno to wingi kademen mesti Nek wong lenang. wong lanang mesti Jangan golek nggon sing anget kok. Lah ya golek nggon anget ki duwe nggon dhewe-dhewe. Ah iya. Lah ngene bojoku ku nek tinggeli ceret ngono umup kok kremoko. Sangko panas e, nggo. Ayo Duk, ayo. Sawan menyang kutha gedhe ngantuk apa pripun Mbah? Aku ku nek krungu swara kaya ngene iki tenan kelingan zaman biyen lho Nduk. Kepripun? Anggere kutut manggung apa sindinan ngene iki nyetel radio cawang ning ngarep kandang nguripke tomblok goreng dhelé karo udut. Wah, terus ling empak karo genine. Nyas maju. Bendara. Bendera waska yung selendang kuning kang saking ukir Suara kurang permo. Kuwi ngapa kuwi garuk-garuk ngono kuwi? Iki aku ki keproh mbok kenang apa iki monggo dadi terus. oh mriki niki lho Mbah Ulajan kowe iki do telek kok cah. Ene wong tuwa nglungguhi wedang yo tok toke wae. Ya tembus lho dadi wes. Ah wis Iki cocok iki nek lagune podang kuning nu cocok iki. Lah kok iso. pripun? Kok podang kuning cocok ki pripun? Halus manis, manuke lah, manuke manis lah kutan wedang ini. Ya ora ngono konsepe. Swara kurang permana ning wasesa ngungro marang bendera tiang
napa niku? Sering nyuncengake alis. Rukun Islam. Pijer. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sasideman. Liwat. Kok yen liwat? Lah apa? Arek Sesideman no. Iya. Iki ngomongke wong Luwe bet. Yo. Kok tibane ning gubuk asmara. Terus ya iso wani iki pamundutane lak sesideman. Nggih. luwe becik patenono timbang bisa ojo marahi. Wis tak omongi to. Penggirong-penggirong nek nyenggaki aja kaya Maido Wiyaga. Lah Maido pripun to? Mosok apik kaya arek. Lah sing karepmu ki do piye to? Lah sing bener pripun? Sing bener, Carane pripun niku? ora nganggo cara wae. Kawan. Urip ana kutha gedhe wetan tukake senadyan sasideman mesti senadyan
Sesideman request sampun. saking Pak sapa ndi iki mau ora ketok. Oh iya. Seka Pak ndi mongke iki biyo alah. Ora ana tulisane wong-wonge ning Taiwan mau. Ya. Matur nuwun pun pinanggani ya. Oh iki ana sing saking Mak Sulistya wau nyuwun ganti lagu sing liya, sing penting sing nyanyi Mbak Tatin. Ya. Oh, wih. Nggih. Terus ana meneh sing request rek lagu saking Pak Bejo dari Tulungagung ngersakaken perahu layar sing nyanyi Mbak Elisa sawer 250 ditransfer ya. Waduh. Arep sing ngendi sithik anu dhisik nduk sing ndi to mongke sing ngersake sing nyanyi Mbak Tatin mau apa mau sing anu mau. Oh lagu liyane yo sisan perahu layar wae ya muga sesidemane wis ya. Pokoke wong loro ki perahu layar kabeh. Nggih perahu layar kabeh. Minangkani pamundutan. Nggih menangani kur ya. Walik lepok. Dadi ming 20 yuta wong kur-kur. Monggo. Lah. Lah kok iso? Saiki wis dadi 100 ya iso Oh, ya, ya Mbah. syukur nek mundhak. Aku wingi sik 20 kok ya, Nduk. Apa lagu ini? Melayang dengan sepenuh hati. Iya. Langsung perahu layar mawon. Nggih. Kanca, perahu layar. Perahu layar. Meneh apa ora mengko dhisik tak golekane ya nek ora enak ya wis kek bubar ya kek ngaso heeh iki jame wis jam 12 nduk oh ya iki ya neruske lakon dhisik wong lakone isih dawa ya matur nuwun nggo Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot ya Sami Mas Yusuf. halo Mbah Waloya nggih matur sembah nuwun sanget sedaya ya ayo nduk neruske lakon dhisik iki kahanane Tintrim ya ning sadurunge neruske lakon iki ayo njurung pamuji marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya kirim Al-Fatihah kagem Kisina Nugroho kumiwah kagem Kanjeng Sunan Kalijaga ya khususon ilaruhi Kisina Nugroho wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Al-Fatihah. Auzubillah. Amin matur sembah nuwun wekdalih. Ayo nduk neruske lakon iki Tintrim tahanane nen Ngapunten niki di WA Pak Tony yang Nggih. punya hajat. nggih. Kan niki kula aja pamit kalih Mbak Tatin tapi mengke ndak minta lagu Satru 2 nek mboten nggih. Request dari anak lanang Satru 2. Wala lah ngapunten nek satru Nah, dua tapi ngangge mboten elektron. wonten elektone niki Nggih, Pak. Jadi nggih. mau diganti mboten? Oh, nggih, Nggih. sasagete berarti untuk Pak Tony ya, satu Nggih. lagu ya, Mas ya. Apa itu? Apa Mbak berdua? Sing gayung mawon. Oh iya. Ya iki diulur wektune urung sida. Ya. Ninggal katresnan ya. Oh ya. 2 orang. Ayo, ikut Tiwas. naik ke atas. Tiwasno aku sarep Bali. Wis toto-toto ya. Ati was aku ya sarep. Wis bagi-bagi Mbah Walu ya. Nah, Mas Dito ya. Ya Mas Dito, aduh. Joget-joget. Ah, Nyawer jan ya. awake kaya aku ginu-ginu. Mulya kaya. Yuk sini Mas ya. Nih. Ya. Ya. Oke, dalan. Mbah Walu ya. Ayo, kareng apa? Kowe wis arep Bali lho. Kok ora gampang dadi. Ketae. Kene Mas, kene Mas. Wargane piye? Ketoke weruh kuwi ya. Awas ngejak siter rampung iki nggo. Monggo nggih. Nah, ini. Ya, Mbah Waluya nggih, sendiri. Mbah Waluya sing ketok memelas ki pancen aku kene-kene. Ya, salim. Heeh, salim. Heeh.
Oke, Mbak Tatin salaman bae, Mbak. Loh, joget sik kok arep Kasih nyawer berdua ngene nih. kok. Oh, ini bagian Oh, dewi-dewi. nyawer ngene iki lho Mas Dito ya ta, Oh. Mas? Oh enggak. Makasih Mas Dito. Makasih ya Mas, mbok senyum to Mas, mosok ora senyum lho. Nah, ngono lho. Namanya siapa? Mas siapa? Gitu. Wah, Mas Dito. Dito. Di itu di sini to itu bisa pakai Oke. contoh. Nah, jadi anak ini bisa pakai contoh anak-anak yang Iya lain. Mas Dito. Romo Makasih ya Mas dasarnya. Dito ya. Gonamu piro? Kon aku loro. Gonamu? Loro. Gonaku kok siji ya. Lah emangnya piro? Bejo-bejone dewek-dewek Ya lho, bejone Pak. dhewe. Ya saya entuk lah. Ya ya. Wis bagiane dhewe-dhewe. Ya. Sarep mulih, Jadi Bang. mau wis melar kagok, dadi tekan kono bali meneh. Ya. Rezeki akan kemana kalau kesini ya sudah. Ya sudah. Monggo. Ninggal katresnan nggih. Tinggal kan Penting ra ninggal arisan. Monggo. Ya. Ndak ngangsur nggo. Oh, gelo. Gelo, oh ya gelo ya. Disiapke. Tapi piye Mariano iso ora? Piye Mar? Pinter. Maliono iki gaweane nek meng gelo we. Oh ta. Iya. Ket biyen gelo. Monggo. Nek sampun pun caisaken gelo minangkani pamrutan saking putra kakung saking Pak Mas Tori. Dito. Monggo. Mas Dito. Yo, dados. Ning ngendi nggonku goleki kenapane kepengin ketemu Hae. jana dokter pada menguruti Merasa ingin ketemu Mingan ngapon Gak ketemu Kaya sinten jalatiku Nasi pipiku Yo, panggungnya oyak. Hae pedhot. Kaya ngene laku biyen ngapa kok dadak kamu yen pancen ditinggal gawe gelo ati selamat
kaya ngene Oe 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 oe. Matur nuwun sanget ya. Matur nuwun Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot ya. Kok le mantep temen lho. Ayo men lega. Ngono iki suwe ngece. Lah, Titot biasa. oh ya Titrot biasa nggih. Matur sembah nuwun Isi kagem sami-sami Mbak Mas Yusuf. Tatin Titrot biasa. Ora nggo biasa. Tatin titot. Nggih, nggih Mbak. Matur sembah nuwun Mbak Elisa ora urus anu ur karus alasu ya. Kagem kali Mbak Tatin Titrot biasa. Ya, matur nuwun. Kalih matur nuwun kagem Mbak Waluya lho ngomonge sarep medun. Ya. Ayo nduk iki kahanane Tintrim. Yo, kahanane mencekam. Yo, nduk. Punapa ta mirah